Matur sembah nuwun sidane yo metu. Akhir apa-apa ya Wuk ya nyambut gawe najan wektune wis rada esuk. Parek esuk lagi metu ning ya alhamdulillah saged nglipur para warga masyarakat Kembang sedaya mawon terkhusus kagem tamu undanganipun Kang Mas. Mas apa Mang? Jeng? Mas Bogi. Iya. Jadi saderengipun katuran wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah panjak-panjakku urung do ngantuk. Saged mangsuli sing ning kono ya sing ning ngarep pol. Alhamdulillah ya mangsuli tak dongak-dongakno. Muga-muga akeh rezekine tambah seger kewarasane. Amin. Sugeng minangkan sesarengan sandiwara ketoprak Krido Pangestu Budaya mijil saking Desa Kembang
kembang jurang jero. Heeh, iku klarung ku aku lho. Wah, saiki ingkangipun pinisi penyanipun mboke dhewe Mak Mini. Wah, iki nderek lelekan wonten dalemipun Mas Bogi dalam rangka Walimatul Urus. Mugi-mugi terkhusus kagem Mas Nganten juga Mbak Nganten dadya temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah ndang gage diparingi putra. Pokoke dongane sing sae-sae. Juga matur sembah nuwun buat Putra Audio, juga ada Sila Pro, nggak sila nggak gaya. Juga kerja bareng bersama MG Lighting. Niki mau sampun ngaturan wonten kepelot. Yo rasa dadak kesuwen dan diaturi panglipur hiburan terkhusus kagem tamu undangan sedaya mawon. Satu tembang Mas Koko. Push. Apa iki? Ya, karek kowe. Pangestu budaya. Kasetku iki tok lho kok isine kok. Kamu
Pinangane atur pambuka saking Ridho Pangestu Budaya, konjok kagem sedaya mawon warga masyarakat Kembang. Juga terima kasih matur sembah nuwun kagem Bapak keamanan, selamat bergabung, selamat bertugas. Ya, mungkin buat Kang Masku sing badhe ngersake lagu tawi tembang, juga buat tamu undangan yang ada di depan panggung silahkan sumangga. Yuk sementara berumah atensia masuk, langsung diputar bareng artis cantiknya dari Ridho Pangestu Budaya. Ya, ada Tantri Cornetto. Yo! Ya kan? Mas Putra, iki miku lho penak ndek awan. Ndi to tukang son iki? Ijol di awan to. Ijol di awan. Iki tunggale ning menawa wis rada lemes iki. Wis wengi. Kedalon. Ya ora apa-apa, Jaluk Indonesia. Oke, baik. Ya, diaturi. Ya, semoga diatur apa sementara belum ada tansi yang masuk. Indonesia Raya sesuk ya, di sekolah. Ya, ya, diatur apa? Wes pokoknya sembarang dingah. Ngono, penake ngono. Iso nyanyi ta ora? Ora. Lho iso nyanyi yo mbok kon maju kok. Ayo ndang mulai kok iso. Lho yo nek ngono. Maksudnya ndang nyanyi ayo ndang mulai. Kok kira nek mulai sik. Mulai urung dibayar kok. Wis digawakno aku mau. Wis. Ayo mbok weno. Ayo Mas. Apa? Mbah. Ora gitik lho. Ayo Mas, delok lagu apa lho? Iki lho malah bingung ora ana lagu jan. Kandhani yo Sing penak, pokoknya sing penting penak. Ya. Ngono. Ayo kok, sing penting penak. Ya. Aja ngira-ngira dudul lho kok. Pak. Aja. Apa iki? Mbah. Sing penting penak. Apa ya kok ngono kok kandhaku ah. Sing penting penak. Raja
sak geleme. Ya, sudah. Iki mau lo maksudnya. Ya. Rindunya. Dueti lo ya. Heh, Sanggiti, goleki ana apa lagi? Lho gak ora raine lah iya. Lah kira-kira ana apa ora? Loh, ayo kira-kira ada apa ora? Astagfirullah, kakean banyu gendeng lali. Oh, 5 tahun gak ndelok. Iya. Ndang tobato ya. Rindunya hatiku. Juga ada Liwong, terus ki mau sing sitok apa? Kandas. Oke. Permintaan setunggal pokok setunggal dipun aturi. Ya kembali digoyang masih bareng bersama Krido Pangestu Buddha ada Fiona. Mbak sapa mau? Mas. Sanggiti, Mbak. Ya. Ki adine. Ya. Iki mah permintaan ada Liwong, Kandas, terus ada Rindunya Hatiku. Kandas ya, Mbak. Oke. Yo, yang punya Kandas, siapa yang pengen nyekel mic? Yo. Wah, yo kok. Ki. Ya, saya. Wasik. Wah, gede si Iwang. Cek. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Asik mas. Ya. Asik. Wasik yo. Hei. Ho. Wasik yo. Wasu. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan.
kasih satu banyak kandas spesial buat Kang Masku sudah terpenuhi. Masih ada 2 atensi yang masuk, ada Liwong juga ada Rindunya Hatiku. Yuk langsung dipenuhi bareng artis cantiknya Krido Pangestu Budaya. Sing ndi yo? 1 2 3 4. Ya anak. Ya nak. Enggak diterna mulai loh nak. Diterna sapa Mi? Nganu. Sapa? Aja sebut merek. Gak, mereknya rata sebut. Iya. Mas kedaluarsa mereknya soalnya. Jenenge sapa, Mbak? Hah? Jenenge sapa? Kadaluarsa wes. Ora ono, Mbak. Dulu. Di tos Sing ngomongan di. Ya nah, permintaan. Permintaannya apa Mi? Ada Liwong juga ada Rindunya Hatiku. Atensi ya gak apa-apa wes. Koleksi. Atensi koleksi ya. Tak kasih Lilo. Hah? Lilo. Yah iki yo seneng ana. Mari ngantuk. Iya. Iki mang sapa jare mang sapa jare? Iya, sing ayu dhewe ra apa-apa. Iki mang masak mbak sapa iki nang? Iki. Masa iki kaya? Ya, wes lah kaya Iya ya Naya. Apa? Ya. Nggih. Iya. Iya, di. Nyampur sari kembali yo. Ser. Hey.
Oke, teman Camar Sari Kreasi ada Lilo Sudia. Woi. Apa-apa? Gak sido rindunya hatiku. Oh gak sido, sanggiti lebar nyanyi. Urung tahu 5 tahun ora ketemu. Oke, ada atensi yang masuk kembali tadi ono jambu alas ya. Jambu alas terus iki mau rindunya hatiku diganti ada kerinduan. Nah, Liwung juga ada. Ya, ya sabar ya Mas ya. Pokoknya siji lho. Rina sing ndi? Ayo Rina sing ndi? Sing ndi? Rina ora gedhi lho. Jumini. Rina, ya. Ya digayang kembali bareng artis cantiknya dari Krido Pangestu Budha ada Mia KTM. Oh. Ya oi, ya oi, ya oi, ya oi. Ya oi, ya oi, ya oi, ya oi. Yami. Wih, artis dari Japanese. Ikeh mbak. Iklan. Ikeh. Iki lho. Kak Mas Teh kan Japanese. Iklan ya. Arigato gozaimasu. Jepang maksudnya. Iya. Arigato gozaimasu. Apa ibu? Aku dhewe ora roh. Ya Mi, permintaan banyak sekali. Ono jambu alas, ono kerinduan, terus juga ada Liwung. Rindunya hatiku mau gak sih Mbak? Jarine diganti kerinduan. Kerinduan apa rindunya hatiku? Podo-podo rindu ae kok. Alah padine rapal. Ame duet ora rapal iki mesti rapal iki ame duet. Iya ta? Iya ta? Iya ta? Terserah. Iya terserah. Sing lagi ngetren ae ana rindunya hatiku. Ayo Lek. Apa iki? 10.000 loh ya. Adminnya 10.000. Adminnya 10.000. Ya, Mas Kakak. Kasih. Aku tak Tutup. Sing endi? Tes. Napi kan nginceng apa enak? Dari kini napi jambu alas. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu. Ayo. Kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku asik cintaku. Aku Asik. bahagia. Kasihku Sayangku hanya bahagia. aku bangga
jadikan permaisuri. Asik. Oh sayangku. Sila bro. Ayo nyanyi nih bareng-bareng paduan suara bareng-bareng ayo. Iya. Yo, yo. Kucingnya cinta meluluhkan hati. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu. Oh seluruh Ayo Mas. tubuhku Bagai tak berdaya, cinta suci, oh suci, kita bina bersama. rindunya Padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, kasihku, oh sayangku. Mas Agus. Agus, Agus. Ayo Gus. Kucingnya cintamu meluluhkan hati. Sucinya cintamu, terpenuhi. Terima kasih matur nuwun. Iki atensinya masih banyak. Ada jambu alas, ada liwung. Terus iki mah permintaan ada cinta jauh di Mato. Iki permintaan yang muni nane ya Mas ya. Mas Keke, apa garis sing urip? Ya, ini permintaan ada atensi yang masuk lewat hepeh. Sing nyanyi menjeng, sunane ada Gamelia. Yo, wah yo jeng. Ya.
Ayo kok. Banter park esok. Ya, Kamelia, engkau bareng ngaturi permintaannya ada di sini kembali. Untel-untel. Untel loh kok. Jack. Lupakanlah aku jangan pernah lagi temui aku. Kau Lelaki terhebat yang pernah singgah di hatiku. Kau lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Aku di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupa.
Oke, sudah. Angger esok yo ngene, Mbak. Ya. Permintaan Cinta di Mato, jam 12 terus lewung. 3 lagu. Jare mang rindunya hatiku sembarang denga. Lazo. Koko, gimana? Ya, Ben. Hah? Ya. Iki apa kok? Ya, sembarang dengar. Ya, sik. Ya. Iki permintaan awet ning muni sampai ning kene urung lagi diaturi. Lagi diparingi. Iya. Aku mau dicelot tante. Apa lek? Kakak. Tak kira lek. Ya. Iki duetnya karo siapa, Mbak? Sama mama masnya. Oh, karo Mase ya. Iki 2 lagu tak lo ya. Soalnya wis dalu. Cinta di Mato, Mas. Engko sing dereng diaturi Jauh di Mato, engko sing terakhir jam 12 ya. Sumijan. Wis kadung diputer. Ya, wis kadung diputer. Ya. Sumijan. Halo. Sumijan. Jan. Sing di Sumijan. Sing bari dhewe lho, Mbak. Sing di. Manis kayak Boy William. Walah manis. Ya. Ayo kok, gagenan kok. Duetnya kalau Mas Mijan nggih. Ada Cinta Jauh di Mato. Orang nganggo jauh, Mbak. Enggak, ora jauh. Jekat wae kok. Ya. Lanangi, Mas. Apa kuwi? Dari lanangi. Lah iya. Bahasa Indonesia ada lanangi apa? Iya bener kowe, Mbak ya. Ya, 100. Bos. Opo garise urip kudu pisahan. Tresno pulang tresnomu ra keturunan. Ning pojo ra kelaksanan. Opo garise urip kudu pisahan. Aja cilik atimu, aku uga ani. Sumpah prasetyo wingi, tulus lan suci. Senadyan aku pisah, ra bakal lali. Aja cilik atimu, aku uga ani. Lunga gumong golek prakaryan kanggo sang bebrayan ning jero ati sayang Aku uga ngenteni Gusti paring rejeki ing jero ati iki kangen nggalo bali. lunga gumong Kanca ramekat tresno tresno gumong sliramu rabakan Bebareng nganggo deli sumpah prasetyo muga dadi jodoh ing sayang. Wah ya. Silam
pisanan opo kaise urip kudu pisan. Pisah yo ben. Undiran posisi. Ojo cilik atimu, aku ugemi supaprasetyo ini tulus lan suci. Senadyan aku bisa ra bakal lali. Ojo cilik atimu, aku ugemi. Lumaku boleh prakaryan kanggo sanggup bebrayan ing jero ati ora medhot katresnan. Tunggu uga ngenteni Gusti paring rajani ing jero ati iki kang ninggalo bali. Nadyan aku ing manca ramegat tresno, tresnoku mung sliramu ra bakal liya. Bebareng gondeli sumpah prasetyo, muga dadi jodoh ing samito. Terima kasih yang punya cinta jauh di mata sudah. Iki diaturi satu kali lagi ya, yuk ya yang terakhir. Permintaan ada jambu alas. Yuk langsung dipenuhi karang Ranti Gusti Putri ini ada rindol. Jambu alas Paliwong. Satu kali lagi soalnya waktunya sudah mepet. Mengko nek kira-kira kurangan somben sunat nimbali ketoprak emak mini ya. Jambu alas. Ya, jambu alas. Tol. Ya. Muangal lembuh iki kowe sing nyanyi kudu. Kudu iso, liyane ora ana sing apal iki. Wayo! Bojomu tak siliye, sesuk-esuk tak baleke. Kelingan manis sesemi. Cereke Kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Dengan aku ras lakon welu duweni. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati, lakon melu duweni.
Mesthi manis rasane rajana kilas di rondone yang wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno lan kasih kasih ati